Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, ceritanya gabut arep golek konten apa ini, ceritanya konten gua gitu loh. Ngapa arep, gua? Arep tak gua jagangan gila nih. Sopo sing setuju jenggotnya gak ono? Aku gak seneng jalan dua bojo kok dua jenggot dua berengos, aku gak ngerti ya. Tapi piye meneh mana yang ini enaknya ngene bro. Astaga. Kak lah, cuma nak tripod lah. Kita orang ya. Tak, aku gayem ya. Tripod. Iki aku kuntingnya kau yang ini sih. Bekas apa ya? Tidak. Cuma tripod sih. Tripod. Cuma tewe. Tidak mungkin. Arab tanggo motong jenggotnya ya. Itu ya potong. Iya, kok mau kentang. Itu. Iya, keponinnya di mana? Dan cuma terpas sak. Itu wes dong. Oke. Oke, oke, oke. Arai raket tak saya nanti tripod ya. Aku nggak yem yem. Oke, tripod sak. Yang jamur lah. Enggak. Kita mak, dinyak mak. Ya. Oh ya. Kayaknya kok. Aku buat ke lo kok sejak mandiin Samson. Ayo. Dang, wis adus lo. Wis adus kayak lah kok. Nah, enggak repot kan kena. Nah, alah. Jenggok dewe lho. Ku geru. Lah ya, anu tanganku ngampe sang jemuk jenggotmu ku lho. Iso. Soale iki mandok. Ndok apa kuwi? Penene tuning ento. Ah. Rusuh-rusuh ha. Tahan ge konten Mbak Putih rambut jenggot kok ya angel. Ada dong aku sing. Aku ada. Iya. Kok ora seret lho. Kuning, wah habis semua tanganmu. Aku rasa seneng loh, gue dendok. Ban jemblok, jemblok ya, jemblok ya. Dendang, dendang, pan lah. Dendang mana? Dendang. Awan jadi ya? Dari masih mana loh? Amis, aku rasa seneng. Gak gue buang kayak konten nyukur jenggot. Nah. Tau pai, tak potong gila ni lah, gila kaya wang apa kaya sah puji. Ya beda sendiri habis sah. Iki ni kaya piye lemah tak kaya? Kaya habis sah sama mas eh, habis sah kaya sama. Yang nak tak habis sah. Habis sah. Ngerti ku sah puji sing rabi karo wang biye ni lah sing cik nam. Enak, wang luar ni habis sah. Oh, wang luar ya habis sah. Tak potong lah tak. Tak gundul menang ae. Putane dipotong iso ra iso nek potah-patah ndelok ya sing edok. Kaya wong liya. Piye mbok pamerno sapa gayamu? Mbok pamerno sapa coba? Kok iso ya aku iki kepeteng jane cuk biyen. Pengen nek turu tak gundul. Ora ae to ora. Ora kuleh. Mosok gak oleh. Ora kelakon. Makanya tak gunting ya. Gue ngomong kaitnya pukulannya sama gue ya. Gila nih ya. Danang gue aja ngomong. Danang kayak beja ya. Ini bidadari-bidadari gelantungan. Lala-lala bidadari tak. Bidadari bosku. Gelantungan ini lagi ya. Itu. Mau dibosong ya putih. Iya kosek tak. Kulitnya ngonton. Mak. Bawaya tak tutup emang ya. Tak batik. Ya to ngedusi Samson. Mene baru tak kaoleh nyayang Samson. Iso kok ngene tante Loren. Nyapu ya nek rambut kene oleh keriting kok mengerikan. Aku kok. Atane ya. Aku. Beda karo ndak. Semer permanen ya. Ini rasin jenggotnya lurus sama keriting. Ke Mas Danang itu kok tempeli SCL ya. Mas Danang. Nah pengen Mas Danang.
mau semir permanen, yes. Semir permanen kayak HCL. Tempelan hasil, tapi sekena kulit tempelan tuh nato. Tidak kena kulit ya po? Melonyo. Busok langsung. Popo. HCL gue popo. Alatnya jarang tak motor. Sopo? Jati. Moso neng di? Nanti warung ini pasca. Ada yang jerit loh. Pasca. Pencilaan. Apa mak? Bane mburi wis disodok. Wis cah namung iki saiki kok listrik kuwi. Mulih sekolah lho jare. Abune amis men to iki. Lah kan kebebek. Ah, iki. Bane los. Ya Allah ya Rabbi. Mangan kok he. Abu. Dikon kaca iki. Nah. Ya itu gagang kalau ketok kok kamera dulu, dulu. Setoruk, Bar. Eh, ya amis kabit toh. Kok iso, arep kok ngatun. Tidak, kalau kan maksin, guru kan. Kayak kaget antum mas, Bak. Jangan iso, sek, tangannya. Kayak apa nih, cangkemnya? Ngonten. Ini apa? Bentar amis. Apa ini apa? Aku ini enggak kok. Ada di nopi. Lagi lo serah di berubun. Mau beli. Tuh gue nih ram rambutnya kaku. Jangan momen ya. Kok beda kalau rambut sih Ran? Jangan kok iso. Nah numpak buan terar buwe lo selwinker. Matanya gak inget-inget. Cah saiki gaya kok. Bar kok nggone ni jam padahal. Iki kok engkene adut men dhewean iki. Hah? Men dhewe iki. Kok iso? Nah ya pendek nah ya. Delok entar delok. Kurang pendek kata e. Lah kurang. Kurang we. Ben, lanjut bolo. Rusuh ke anak bojo. Kenyapo meh Stolikin. Pegel gune akeh mento pen ngonten ngene. Maksude piye maksude? Maksude ngene piye ngene? Ben ganteng. Sopo ora sing seneng ngene iki langsung srik-srik kan aja. Langsung. Cik. Ngambang po nades. Tuandes ora. Oh, duane mau mati ke sapa wae. Ora krungu. Ana wong degae no. Hidi, dadi tukang cukur anyaran. Gila nih. Innalillahi ge. Kono gak sido terus suwi mrene nek ketok e. Cek anu berarti sone rusak. Lan ngapa? Karena terlalu kaitan jembatan ya. Yes, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kagus sing sapa sing meninggal gak krungu jenenge ya. Ih. Kok angel iki sitok iki? Kang opo? Kang opo? Kak nyotet. Aku ngeri nek kenaan ulumu apa kulit. Mungkin kata syarat mungkin ya orang bulat. Cek. Tak kepres. Balik nih lah. Salikin balik nih. Ya pokin. Eh. Mak Damis. Tolong anakku melo anakmu. Kak Jowo iki diganggu solikin.
elek. Rungokno toh cangkem kok yo. Yo. RT RT 3 RT 5 toh. RT 3. Lek penting rong. Ini ki iso toko lho. Dene wong India, Bro. Ora krungu, ora krungu. Kok iso lambeku sampe dibingkem koyo ngono. Kok enggak dikertak nang kok iso to ya. Kita itu lagi mengonten. Engko dingertakno. Kene perang. Wasar men to jenenge. RT 3 lo. Pak Adi RT 3. Gugan piye tae? Wis ta selesai. Terus iki cika sar sithik iki. Enggak. Oh, enggak. Kelek barang eh. Bersih kan. Di gereja yang kasar ini. Ki kasar. Ki wong liya to. RT 3 ki blok ugal-ugalan tetek ki kopi ya. Cungopet lan tukule ya. Kene sresek lho. Tukul meh ki lho. RT 1 kene loro etan jembatan, etan sekolahan. Terus gagan terus gagan terus papat ngemlon limo gini berguru ya toh. Yes. Terus lor sumberan papat lor jalan limo ngemlon gini loh pengen vlog gini kok gangguannya kayak mentok yo gak solikin dedak tuku iki nih ngeploknya nyukur singgol nyusar gila iya abang-abang ya ketan atau ndih tapi 100 KB kok harus diaci kayak lo tunggu atau tepung apa semen tapi ini jenisnya Adi Rianto Pak Adi cok ini sepek kok cek kasar mungkin aja tipe nek nedas nek anu Pak Aniriato wis apa wis apa ge sini pini peng ewe se before after iki lho resik ta malah wis potongane ya jumpalitan tak potong kapan ada pandir yang tandiri kacang iki lho Pak Gune rap sing kene iki lho bangeten kuwi lho model opo coba kaya pemain opo nah terus ben kaya canom guys ngono guys vlogku penuh dengan riweh dia ada iki kok gua dirusoi solikin iki lho tangan oke terima kasih cukup dadah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.